Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel YouTube Keluarga Mas Goblok Malam pemirsa. Iki aku memang rencana arep masak soal ini wis tuku. Iki urange tak bete tindik bengi pemirsa. Soalnya kan bar nang acara ulang tahun nih Dek Gensi. Kuwi iki asine aku blonjo diingi. Ki urang kok. Iki urang laut pemirsa, gak urang tawar kok. Iki tak marinasi karo jeruk. Kingko apa tak sambel urang karo tak goreng sithik nggo lawas jojo apa tak warna sop iki ora apa-apa sih. Iki nganu pemirsa tak kom karo uyah engko ben metu sithik-sithik engko nek menawa ana kotorane. Mbah enake piye ya pemirsa? Aku wis tuku tahu pemirsa. Oh, ki tahune ndi? Tahune. Wah pemirsa tahune. Aku tuku tahu pemirsa. Jadi awet tahu asin. Engko tak goreng pemirsa ben garing. Soalnya ya wis diingi tukune tak sale freezer pemirsa ya wis. Iki tak nganu sik. Tak ojekane dhisik pemirsa. Bawang bombonge. Ki engko arep tak godhog ae engko terus tak warna urang-urange tak goreng dhisik, guys, ya. Ki engko tak godhog dadi engko tak ulek, terus lagi tak campurno urang, tak sambel urang. Oke. Pemirsa, mau urung tak toto ya. Iki tak toto. Tak godhog sik. Ape blender iki awalnya tono chopperku pemirsa. Kita aja sik. Tak cuci. Iki sik wae lah. Terus tak kum pemirsa. Tak kum, tapi engko yo tak babirasine. Soalnya tidak rendeman. Iki winginane kol tak resiki sing ketoke wis alum-alum, tak pilehi ngono pemirsa. Kanggo masak jujur. Kok tak wenehane urang, tapi urangnya tak goreng sik ben awet. Pemirsa. Tuku tahu aku jadi gak goreng lawet. Segini 5.000 di pasar Kapuan. Beli Mbah sapa aku lali. Ini lagi ya pemirsa. Tak buka ini piring pemirsa. Berapa? 5.000 iki pemirsa. Aku kadang heran nang kene iki kok yo tahu iki murah-murah, tak tahu mentah, tak tahu asin iki lho, gede-gede pemirsa. Nek kadang kala aku kepetokan mas-mas sing nggawa ember gede black nek basane wong Jepang iki black. Black iki ember gede dawa kuwi lho, biasane nek wong ning kampung-kampung kuwi dienggo ada tahu putih. Oh, iki berarti sijine iku ya, Pak. Siji, loro, telu, papat, 5, 6, 10. 5.000 isi 10. Pemirsa. Jadi aku engko ora lupa. Misal pengen anu di goreng neh. Nah. Kita irisan pemirsa. Iki lho nambuni kaldu urang kanggo bocah apik kan. Maksudnya kanggo anak iki apik ngono lho pemirsa, kanggo vitamin kaldu urang. Tapi urangnya tak goreng sik ben awet gak gampang basi. Mergo wis tuku pundi ini pemirsa. Aku ki kok yo mari aku ki nek urange seneng. Bisa urang cumi nek Mas Anto ora bener cocok pemirsa. Oh iya. Gak doyan Mas Anto. Persiput-siputan kenapa? Sepertinya yo iso ngontrol ora masalah. Aku tante Dini paling seneng persiputan, kok kerang-kerang lho kuwi. Cuma nang kene iki ana nek cumi pengen yo kudune nang pasar induk nek gak nang plaza kono. Nek pengen golek jenis-jenis urang apa ae lengkap. Pasar Kapuan ya pasar cilik. Cara mono iwak ku yo iwak Kalinggawan kuwi nek
kuwi musiman. Nek pas ana panenan iku bakul-bakul dadakan iku do ndasarno nang nek kene sayuk pemirsa. Ya alhamdulillah termasuk sayuk nang kene iki. Mungkin ana bakul musiman dodol iku dikeki nggon. Ya aku yakin kok bakul-bakul ning diae pasar-pasar ning diae juga sayuk padha-padha golek rezekine ya pemirsa. Nek nang kene tak sebut nang kene, takoni memang sportif. Ana bakul musiman dadakan yo diweni nggon. Kan gak mesti do panen nek pas panen bareng-bareng nekali gawan ngono kuwi kan bakule didasarno nang kene nang pasar liya ya mbek nang pasar kene. Aki ya yo sop-sopane. Kok tak cembungi sosis sithik. Begitu pemirsa ya. Susah. Ini tak umbane apa pemirsa? Enggak tak kayak kaldu ikan enak. Pemirsa. Itu kayak kaldu ikan, memang tak kum karo banyu. Ya. Biasanya yang jenenge tanaman iki berarti nek tanaman ana ulate iku berarti tanaman sehat. Iki mari luwean aku masakno jujur sop isih ana kule sithik. Ya ono sing alum-alum tak pilih. 5.010 apa? Sijine 500-an iki pemirsa. Ya anak-anakku tak ajari kudu gelem mangan iwak, entah ayam, entah urang. Sithik-sithik kita pemirsa, soalnya apik. Kanggo kesehatane bocah nek masa pertumbuhan yo. Kira-kira harus 2 hari yang lalu. Putra nek gawe kamera depan pemirsa, soalnya gak iso ngawasi nek kamera belakang mences apa ngekrop. Soalnya kan nomah dhewean kono sing ngeceki kamera apa angle, karena aku nganggo kamera depan. Ndak usah kuwah gelicah. Ulah dijungkal Mas Santo winginane ngandhep iku. Engko tak umbene pemirsa. Kasih jumlah dolanan sudah cucinya kita irisi wae tak enggak kita campur sosis loro kuwi tak campur udang sebagian tak nyambel sebagian tak nggo kaldu nih sop judo yo bener mbek ngrasakno urang ora mbok tok. Tak irisi wae. Kurang ora ya gambarnya. Nah aku ternyata irisi sakit tak cuci pemirsa. Ini podo seperti intinya siji bersih. Terserah harap di cuci selagi diiris ya silahkan. Masa aluman ini pemirsa. Cuma kok soto aku nih tuku soalnya nih mangane kan cuma buka untuk sahur. Wah iku wah praktis wah hemat ini gak poso yuk
Ketok ora pemirsa? Ketok. Kita salahin sik. Tahunya. Nah, ora ketok ya pemirsa. Saya entek bawang putih, bawang merah, so tak tumbuk. Kok ilang. Dulu pemirsa. Ini tak ingin terus posisi tak iris pemirsa, campuran. Ben isinya lah cuma kurang ambil sayuran. Tangguh cantengannya pirang-pirang dino dibati apa pemirsa? Kukuku cantengan pemirsa. Padahal iki aku yo sering tak resiki yo ora tau kuku doang, kukune mendelep ning jero kene lho. Rasane kita isi ada campuran. Kaldunya kaldu urang es tinggu sayure terus iki nggonku. Oke sik kita skip dulu, tak godhog aja ben gampang nek ngulek. Terus iki udangnya tak goreng ben tambah gurih-gurih. Oke, tapi kita tergantung selera ya pemirsa yo, gak mesti sama karo aku. Saya tak goreng ben awet ben gak gampang basi. Bisa iki lagi tak godhog. Nah iki bumbune sayur sote sawi putih. Aku minta maaf ya pemirsa, kompornya blontong kecipratan minyak akeh tak lapane. Maaf ya nek gak resik kompornya. Iki ngenteni sayure. Nah iki mang tipe tak goreng apa mang, ya Allah nanti lali apa ya mang, tak goreng kilo pemirsa bawang brambang. Terakhir kenapa tak godhog ya mbok pengen naik tak godhog. Aduh ben gampang nek goreng maksudku itu pemirsa. Yes yo mohon maaf nek goyang-goyang terus sampeyan iki sedikit tuku HP sinape ngono stabilizer ya pemirsa. Cuma yo pakai nganu tak uji panennya. Iki kan harus matengnya karek emplung ae. Jane aku jane kurang akeh yo anune kurange. Yang siji ae kok. Paling ae sesuk isa dinggo dinget mas. Yes, karek mateng sayure yo. Alhamdulillah wes pemirsa. Sudah gimana tak ler. Sope urangnya delik ora ketok. Iki urang ya sayur bening sayur sop sawi putih, sayur sop udang sawi putih tak campur ambek kol sithik. Nah, iki asine iki wis adaan pemirsa. Dadi wis 5.000 ya kudu sakmono ki tukune. Lah aku sumuk nang pedus nih. Terus iki sambele urang. Aku nek gak sambel urang ki yo sak gelem kadang nek ketok lomboke tuwek yo tak godhog sik setengah mateng. Tak ulek kasar-kasar ngene. Ya kuwi bawang merah, bawang putih,
pengen rawat yo silakan, tapi memang gak nganggo rawete nang kene iki pedes, aku gak kuat. Dadi aku nganggo jembleng ae. Rawete jos mantep nggo nyambel sing seneng pedes penak. Cuma aku gak kuat. Dadi yo mau tak kayak terasi sithik pemirsa. Aku tadi ngono. Nek gawe sambel apa nek tak terasi rasanya ora afdol. Tapi kembali ke masing-masing yo nih. Ki mang kaldu ki maksudku ki dalam arti urangnya tak nggo perasa, orangnya tak godhog, banyune tak nggo kaldu gak. Mas dalam arti ki tak maksud ki rasane urang ki nemplek nang anu kan tak cemplungno iki mang. Yes, sudah selesai. Aduh, terima kasih. Aku harap nyuci, aku nyuci pemirsa. Soalnya kan nyuciku sore lah, sedangkan sore ki aku bar magrib lagi teko kok ulang tahun nih. Dek Kenzi ngono ceritane. Ya. Wis. Masak nggo cucu wis, nyambel wis, karek nyuci. Terima kasih nonton kontenku pokoknya tetap sangat untuk hari ini. Masa apa hari ini? Semoga hari ini menyenangkan kanggo pemirsa semua. Oke, terima kasih. Ojo lali besukun ber ora kufur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.